Dari ya. Rong lunga. Sakit tadi turu kali. Wis lunga rong. Suwung kek. Seneng omah to? Ndi? Oh, rong lunga. Ora piye-piye. Wis tangi urung dari ya. Kon metokke runu kuwi. Heeh. Wati. Nang mburi omah. Nang mburi omah dhuwur ngono sisih. Dhuwur. Cah cilik wis arep metukke. Ayo. Amai. Bilang apa? Mater. Dapat kiriman dari Ponorogo. Teko Ponorogo? Heeh. Kok ada temen? Heeh, Mulia Bakery. Oh, Indos. Duduk mewong ngirimi. Pak dolan ora? Pak njaluk lompong nane Mbok Tin. Melu ora? Ora. Wis ya. Nuwun. Sami-sami, dadah. Dadah. Iya deh.